utang kopi. Nyoro. Kopi Mas Roni. Kopi biasa. Kalau duit tara kok geleleng sawangane. Ya tetep oke. Gak belanja bakule no. Kan Ya tak kan berhitung. Bujune kok semenake kok detak. lah saiki ora di duit kok, Le. Matur nuwun. Tak separo ae. Wis dikei separo ngono, bakule pangerten peh utang dikei separo. Separo. Utang tenan iki. Mau diomongi utang kok ora utang tenan. Kok urip barang kok. Kok ora mati nek Nek ketekanan wong ngene iki terus yo warung kaya brangkrok. Gak merasa kok. Wah, harus sih. pakai sate glubah ya. Kaya tenggupo persis. Malah apane kok. Sithik bluboe sithik tok. Banget niku ora sithik. Karo ora kae lahir cengar lho, gak terus mati sek lho kok urip barangne apa kowe. Iki lho, aku rene yo sangu kok. Wis apa? Sangu cocot. Ya. Karo lah kok. Rupa kelakuan kok elek kabeh gini lah kowe kok. Nasib barang ya melok elek barang. Nanti ra wis. Mati. Iya. Ah.